Halo guys, malam ini saya merekam orang tidur yang ngoroknya tuh kayak kodok menpol. Yuh, yuh. Sakit kesel guys, Laden sidino blek nggih guys, ketoke. Yuh, yuh. Jan mantep. Ngoroke kancamu piye guys? Apa iki ra guys? Jian. Yuh guys, rungokno guys, tak cidek nih guys. Oh iya toh guys, suaranya mantep toh guys. Tobiat tenan guys. Tuh guys, tuh modelnya turun ini iki. Yuh, yuh, yuh. Ngorake banter kok bedel guys. Tak kuwasel ketake berbadan guys. Duh, jen guys, tobat guys. Nek ngorok guys. Piye guys ngorok guys kan. Oh, ini oke. Oh iya guys, guys. Ini ngorok guys. Jangan nek ngorok guys. Ayo guys, tag kancamu sing ngorok nek turu. Deloken guys. Ini ki iso ngipi ora ya guys? Nek wong turu ngorok ngene iki. Ambekane ngene iki metune irung tok apa nggon ngorok ku ya. Weh. Irung metu ambekane, ya ngesor metu ambekane iki piye guys? Ini sepiro sangarmu? Ngoroke kancaku kaya kodok lagi ngamuk. Sepiro sangarmu? Piye guys, kancamu guys? Jan mantep jiwa nek ngono. Tuh. Lali HP-ne jajal tak onekne guys. Ben kuwaget nggo ringtone. Ringtone tak golekne ringtone tak onekne ben kuwaget guys. Nek ngorok. Endi suarane iki opo? Oke. Bocah tangi guys, ringtone tak onekne guys. Ringtone tak onekne tangi guys bocah guys. Kuwaget dikira telepon guys. Ya wis guys, tekan kancamu sing ngorokan guys.